Berkeram-keram. Itu pakai mas-masan juga. Kuning. Monggo. Doa ya, Bu. Oh ya. Menarikan Bapak. Bu, yang baca belum ada sada. Masih ke kamar mandi. Ke kamar mandi. Sambang. Nah, habis minum obat enakan ini ya. Anjay, ngapain? Untuk siapa, Bu? Apa Pak, Bapak. Apa itu sambang, Pak? sambang tuh penarikan. Sambang kok. Lo katanya belum pakai mediator dulu. Ah, ibu ini gimana sih tadi ditahan? Penarikannya udah lama. Jumat lagi Jumat lagi yang nggak tahu Jumat lagi kapan. Ayo ya. Bismillah. Assalamualaikum, Bapak-bapak. Pak, assalamualaikum. Ibu sapa jenenge? Bapak Abid. Lho, telung dhewe Pak Abid. Monggo kula mriki, Pak. Ih, Monggo. Gak teko wong itu. Namanya Bu anaknya atau Pak siapa? Abid, kula anake tangono ta. Yang semangat Bit, Iya, Abid. nyeluk Pak Abid, Pak. Pak Abid. Abid. Ih. Mriki, Pak. Oh, Kali nggih. Mbak, kali Mas. Ih, Ngono lho. Assalamualaikum. Mak pegangannya masih tetep. Tangannya masih belum lepas. Terus sekarang ini malah lengket. Iya. Assalamualaikum. Pak. Lemah. Assalamualaikum, Pak. Kula mriki kali Mbak, Pak, kali Cak Cik, kali Cak Ji. Pundi jenengan, Pak? Keadaannya Bapak gimana? Oh, apik. Gak Enggak apik. Ini tos pundi, Pak? Ikon iki tos pundi, Pak? Sane jenengan sae. Tos pundi? Apa di Carane doane ya apa? Carane ndoaken tos pundi, Pak? Cepelanku turung ucul iku sing marai aku apa. Tos pundi nyuwun tolong kuning napa tos pundi, Pak? Aku ora ngerti. Doanya anak keluarga satu kandung itu penting, Bu. Kula niki tos pundi, Pak? Kersane jenengan saged kuwal saking cepengane jenengan niki igo-igo niki kudu ya napa ngoten, Pak? Doakan Bu yang buahnya lagi iso di omah di sering kali didoakan berjamaah utawa pas ndek musola itu setiap maghrib ibu datang kan jamaah minta doanya ngekei duit 100 kayak kasih musola tapi njuk tungone wong oke ngono atas nama bapak iku penting iku. Tadi sedekah yo duit 100 iku. Ibu minta doanya untuk orang banyak. Muga-muga engko karo Gusti Allah dikai ringan. Dilepaskan semua ini. Lek perasaanku ndelok cekelane koyo ngene iki lek doae mek 1 2 3 mek mari salat ngono ae sik abot. Ndelok posisine ditumpuk watu. Lengket. Abot. Niki sampun kula badalaken haji, Bu, ning Tasik bareng kondur. Sing kala winginane kan Mas yo diatelno haji lek doane sing penting itu doa yang setiap hari. Niki, Pak, igo-igone jenengan wonten mriki sedaya. Niku Pak, kula mau ngomong ngono bener apa salah, Pak?
Ya kudu didoakan Nggih niki penak. rakyat kula nggih kula sak mriki Pak sing jenengan kula winginane sanjang. Gak iso weruh kowe ngono ki lho. Ngadeg kok Bu. Wis kok gak iso njakong ket mau ngomong ae. Pokoknya aja dekat-dekat. Nggih. Deket-deket. Gak boleh Niki dekat. Mas, Pak. Niki kula yukane jenengan sing ragil. Iki. Jangan dekat-dekat, Pak. Bantalane punggungku seseto tambahin ning nggon kepalaku. Oh, nggih. Ngono kok ya kudu Oh, diajari. wedi kok gak cocok. Nggih. Ambet nggih. Apa iki? Iya. Nah, pripun Pak? Kirang penak. Oh, wis. Punten Pak. Aku terpanggang. Aku terpanggang. Niki kono jenengan Cak Cik. Iki wingi ndak melu. Tumut Pak. Niku sing mboten tumut, Cak Cik. Niki tumut. Iku sapa? Niki bojo kula sing kula sayangaken jenengan pun cuci darah niku, Pak. Gak iki lho Niki Sutaji. Sapa? Yugane jenengan, adike Cak Cik. Aku kaya kelingan tapi ya kaya lali. Pengenane aku ngomong apa? Nggih, kathah cekelane yugane jenengan niki ada cekelan sedaya. Niki rakyat kula niku terus jenengan mboten sae niki tiyange, Pak. Mas. Ini lho Mas. Iki lho Bapak. Masuk. Kono. Niku rakyat kula. Sing kula sanjangaken jenengan pun cuci darah niki tasik cuci darah niki, Pak. Ora mau cuci darah ning atine kudu dicuci. Nggih. Salat tobat kowe. Iki ya. Ono isine. Iku ya ono. Iki emosinan, kae emosinan plus bingung. Bingung tenan iki wong iku. Sebentar. Pripun. Sing takon kae lho. Boten. Tapi ono. Tapi sing iki luwe emosinan. Ya, Nggih supados pun boten emosinan niku terus pundi Pak? cekelanmu kudu dicolke kabeh, wis mendarah daging tekan wek tulangmu. Tekan pikiranmu, kepalamu kabeh rata. Lah kowe ngopo ndak aneh-aneh ngono iku? Terus pripun nek kados mencali niku ya apa? Carane. Yo dicikok kudune. Tapi tetep aja lali salat to. Nek salat wong sing ana isine ngono, nek salat pancen angel, pancen abot, males rasane. Ibaratnya mung wis wudu kari salate berat ngono lho. Ya tetep kudu dilawan. Soale sing gondeli kowe ben ora ibadah iku akeh. Sing iku salat ra iku kowe. Nggih. Salat sing fokus, bacaane aja lali. Ya. Kok kaya rada gak bener kowe, tapi aku durung nemu apa itu. Kowe ana bojone apa ora? Wonten. Aja sok galutan karo bojomu ya. 2 menit Ibu. Sok selisih ya. Nggih. Nggih. Kadang lebih paham. Iya, tak delok kaya selisih paham karo bojomu. Kowe sebagai wong lanang ngalah wae ra apa-apa. Ngalah wae teko diohi, hindari keributan. Kan kowe wong lanang tapi ya sok melu ngeyel ngono modelane.
Aja wong wedok nek tambah diayali tambah gak mandek-mandek engko. Ono ya. Iki yo bingungan kok mripatmu kiyip-kiyip ngono ngopo sakjane. Antuk kan Ngantuk. Wong mripat sak jlaret ngono to. Iya, mripate iku lara kaya ketusuk-tusuk ngono kadang. Nggo melek iki padange gak enak ngono ya. Kaya ana regetane. Soalnya aku nonton ya ana isine po mbiyen. Oh, kok gak ngerti ngono. Njaluk apa kowe gak ngerti mbah. Ben rezekine lancar ben sehat gak ngerti. Tapi sik nggarai ya iku. Iki ya kayane gede dhuwur ngene ning mumetan wong ya. Akeh sing mau pikir ya. Ngene lho. Akeh pikiran ra apa. Tapi kudu dipilah-pilah. Sekiranya gak sanggup menyelesaikan, ya gak usah diterusne. Gak usah dipikir. Nek dipikir kabeh ya sumpek kepalake. Urip saiki gawe ya happy ya wis tua-tua golek apa. Ya. Iki lho. Apa? Sing sakit mawon, Pak. Iki sakit wae wong isine kaya ngene iki. Ibaratnya wis mendarah daging tekan tulange. Tekan tulang terdalam. Saiku ya, nek iku sih gara-gara kelakuane mbiyen dheke pas enom, tapi aku gak me crita engko ndak ribut. Mboten kalau winginane sampun, Pak. Saking mriki sampun kula sanjangi, pun ngaku nggih. Lek wedokan tok nggih. Iya, oh wis to. Sampun nggih, Oh, sampun ya, gelut, Pak. alhamdulillah, Nggih sampun nek nggih. ngono. Tapi kula pun legowo. Lah ya napa pun sepuh sami sepuhe. Iya. Duwendeng niki. Makane mau tak kon salat tobat, soalnya biyen wedokane akeh. Nggih, kata saestune. Kula ki ambek nggih semerap niku, Pak. Kuwi mantuku berarti ya. Nggih. Oh, aku gedheke anakku mung mak selingkuhe to tak kethok manukmu rene koe. Gak oleh ngono maneh. Anakku ki meskipun dhek sok apa-apa diaru-arui tapi dhek iki sayang karo awakmu. Kuwi kan nek digodho sithik seneng kuwi karo wong wedok senenge sing luwih enom-enom ngono kae dhek. Nonton cah SMA lah seneng dhek. Takonan. Oh, Iya to, senenge sing cah sekolah SMA sing roke mepet-mepet ngono modelane. Kuwi nek ngakoni omah wae rasa jak-jak lunga kuwi. Kesenengan nonton wedokan. Alah iki sapa kok bentukane ngene iki? Niki besan. Besan ki sapa? Oh, kene malah konangan. Besan ponakan nggih. Besan ponakan. Besane ponakan kula. Nyuti. Iya, Bu. Oh, kene malah konangan Nggih. kabeh yo. Tapi anu ngakeni kok bening. Lah iya Tapi lah. kula nggih pusing tigang dinten niku kula mular mawon pegel. Terus Kan kula koyo ngeten diakali terus ngoten. mungkin. Kon jiko iku lho iso. Kula Iku anu nang sapa? guling, pernah Guling. guling ambek Iya. bojoku. Nggih, Pak. Oh, Kali oh. pesane Iki yo kula kudu pakai. diobatke soalnya dia berusaha nggo ora mikirke wedokan, tapi kan ibaratnya otaknya dari muda sudah kebiasaan seperti itu ya angan-angane ya mung wedok enom, mung wedok enom, mung wedok enom ngono iku. Nggih ta, Pak. Ya Allah, Iya. berarti lebih puarah nggih. Iki ajane ya padha wae cuman iki luwih tanggung jawab. Iki sapa iki? Besane mau ya. Nggih. Aku nonton ya ana cekelane iki ana ngisine. Ayo. Ayo ngaku. Nggih. Niki bersane Kang Surahman, Pak. Iya, kendal iki nganune. Kejawene apa-apa ngono. Nggih, Kejawene. bersane Kang Surahman. Nek wedok ya tapi dhek tanggung jawab ngono lho. Nek iki kan genta-gentine iki ya sing disenengi Nggih, iki. niki iki genti, Pak. Nah, sing Aku salah. iki sampean sing paling puarah niki. Iya. Makane hati-hati kuwi sarafe akale wis do mati. Wong lanang nek enome kakean sak sek selingkuh terus kakean ngapusinan tuwane mesti stroke. Delok wae. Iki mripate mboten saged ketinggal, Pak. Niki Ya kuwi teguran karo Allah wong biyen ora nggo ndelok Quran matane malah nggo ndelok bokonge wong wedok kok. Teguran saka Allah. Kok nonton susune wong cak SMA ngono iku.
Kanca SMA nek nggo tas ngecap ngono kene rasane seneng rek. Tok. Yo baleni meneh yo nganti apa wis koyokan lho iki gulune koyokan. Nggih niki tambah cuci darah. Nah, yo nganti cuci darah nek rak maren-mareni apa piye. Bisa mending ditegur nggo penyakit, ora langsung dimatikke karo Gusti Allah. Bisa ana wektu bertobat. Iki yo kadang sok rak cocok karo bojone ngono tapi kudu tak antem piye bojoku ning ro dhek sih. Diampet ya. Ono sarungan, Nggih Bapak. wonten iki Pak. Ayo, jauh wis entek. Rumah sing guna. Cekelanku tolong iki kok ya pas ya ana cekelan aku ya ana. Nek iso diresekke sik le aja ngasih matine kaya bapak. Wah, saya Mbah. Bapak keseksa, rekoso, terpanggang. Sandale, Pak. Matur nuwun tok apik tenan. Kali Kaya bodo iki. Tinggokke sendale aku pengen jajal. Matur nuwun. Nggih, Mbah. Matur nuwun. Ben cekelanku ucul nek mung bar salat donga kurang lho. Baik, Mang tak uruki salat maghrib. Apa ya pokoknya kudu berdoa dalam jumlah orang yang banyak terus dikhususkan ku mengampuni dosa-dosaku. Ya pas salat maghrib lho Bu nek musala kan jamaah. Sampeyan sedekah duit 100.000, tas 50.000 gawe kasih masjid. Yuk kirim doa ke bapake. Bantu ngono lho Bu. Sampun nggih. Iki yo Subuh kena. dicikuki sik ya sadurunge telat. Iku lho iso njikuki. Engko nek bapak sehatan ya tak bantu cikuki karo bapak. Soale nganti wis cilik-cilik wis nyebar mendarah daging wis kesuwi ya ku ya. Heeh, wis ya. Nggih. Napa? Niki sedekahe Bapak. Iya, Oh nggih efek tapi iki. tetep ditulis Soale nggih. Dhek bertobat, nek dhek maksiat ora lara, tapi nek salat Pak. ibadah lara. Pak Gak iso noleh nggih, nang aku. niki angsal sedekah itu kok anake. Alhamdulillah. Dimasukno masjid nggih. Niki sapa nila men dhewe ngelpokaken. Bapak sinten namine dibuat sama. Pak Abid. Nggih. Nggih, sampun nggih, Pak. Lebok Matur nuwun anak-anak. nggih, Pak. Pak iso obat. Anakku, Jenenge? mantuku. Iki sedulurku kaya ana pasangane kudu diilangi kok. Ya. Ngapunten Pak sing katang Ayo, hati-hati baline ya. Iki aja bingungan iki. Kaya disetir wedok apa bojone sakne. Sing piye ngono karo bojomu lah ya. Lah ya iku bojomu ki dijarne ngomong terus gak menghargai ro bojone nah ya. Bojomu ki ngono wis gak apa-apa lah wis rezekimu entuk wong wedok ngono kuwi. Sing sabar wae, ku sabarmu dadi pahala. Aja mumet-mumet. Penting sholat, bapak didongake. Bapak kondisi terpanggang, tertindih batu abot. Nggih pun nggih Pak. Hati-hati Nggih paline. nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini bapak ya. Iya bapak ini. Bapaknya siapa? Bapakmu ini Pak Abid ya? Pak Abid ya? Satu iki tok ta Bu? Ketahuan ya Bu ya. Monggo Bapak yang belum makan.